tambahi 5 yuta genepe 15. Dienggo apa kowe? Kowe kuwi dicor ning dhuwur pager ngono lho. Cor matamu. Lah iki lho sing tak maksud ngene iki. Lambemu iki ngomong sing ngene iki. Ben nyenengke. Gunane lambe iki nggih ngomong sing apik. Manten digaweke kuwade kuwi pamriye apa? Kuwade iki saka tembung temanten kekarone iki kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Loh, ampun ya ampun. Pikiranmu kok nganti iso tenemu ngono kuwi kepiye coba? Ngawur ya. Pangananmu apa Kok ben kaya iso? ora waras kowe iki jalan. Wis to. Aku lek dino maksudnya gendeng kuwi aku jenenge. Yang ki lek wis urip bebarengan kekarone iki kamu bahagia. Ning aja lali kembar mayang ki madhep mantep manembah nindake sembahyang. Loh, Wah, dulu. Du, kok nyedek tak du pandasmu. Mungkin non wis pas lho, Bos. Dadi Pak Mujanto menika jumlahe 5. Iya. Menika jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Dadi pujangga, Pak. iki tuwek lho, Bos. Iya, aku yang bener. Ilmu tuwek. Yo. Aja nyepelane kula. Nek kula lak sekeca to. Tandur peri ngono wae. Pak iki ra kepenak ki. Tandur Suarane ditepke ngono lho. jebol dukule Hujan apa? sugete yu ngatemi. Tukule rezeki kok Lah ya rezeki yu ngatemi. Jebul tukule. Dukule lagi. Apa tukul apa? Dukule suket. Yo ngatemi ngono. Lagi sukete yu ngatemi. Apa bener kuwi? Ora Nggih salah. salah to, Pak. Oh, jeneng mriki ngrusak lho. Niki masalahe mboten ngerti tatanan lagu kok. Wong nggih lagu ku yo gawe tirakat. Oke. Ngono, wondene kados Pak Mujianto. Iya. Kalian ibu niki nggih kersa gawene nggih gamel tirakat. Iya. Kula alhamdulillah dalu niki kula saged marak suwan ngriki. Bola plek, Pak. Sinten? Sing digawe. Loh, asmane Kakek. ora kokak kakek tok Lho iki kanca mancing kok, Bos. Weh, Lho. sik. Loh, Kok nyolo wedi. Kok kowe kenal karo Pak Loh, Kaket? gaene lomba mancing kalih kula, Bos. Niki. Berarti kenal awakmu? Loh, mumpun ngeten lho, Bos. Berarti ra nampa bayaran ngono. Loh, ya jelas aja to, Bos. Piye to sampean ki? Wong ki yen duwe ngilmu sregepa mulang, duwe tenaga kersa rewang, duwe duit gelem nyumbang. Ayo ngono. Nek duwemu ngilmu mulang, Jelas. duwemu tenaga rewang. Oke. Duwe duit nyumbang. Oke, Bos. Lah saiki kowe nek tenaga wis enek, Enek. ngilmu enek, Nek. duit enek sing mbok wehke apa? Loh, wis Ngilmu duwe, tenaga Ana. ana. Duit cukup. Iya. Lah terus bengi ki sing mbok paringke apa? Wis tak enek kabeh, khusus kakek. Masya Allah, Bola mancing kok, Bro. tanpa pamrih, Iya no, tanpa tendensi. tenan aku. Alhamdulillah. Sambung sambang sumbangi. Loh. Nggih. Bola mancing kok, Bos. Lah kok mbok wehke kabeh sampean mantuk gak nyuwun apa? Ora njaluk apa-apa aku, wis to. Berarti lilo. Lila no. Ikhlas. Ikhlas dong wis lunas kok dinginane. Oh, iblis sih. Ditransfer. Wah, mongko nek lunase dek ingi kok iso Transfer. bangsane. Alhamdulillah ora kula iki gumun setahun jemblong serendeng. Gumune piye? Gumune piye? Hebat kan kakek ya tiba yo omah yo sugih. Wah, Wayangan. Iki diarani kakek ki piyai sing ora sombong. Tenan, Sugih ora malih, Iya. penak ya ora ndangak, sugih bondo mboten kersa pamer dodo. Ora. Ngene lek mancinge gawe kathok ndek kaos antok ora ketara. Terus Trimo sugih kaya ngene wayangan mek terus wayangan mek trimo ngresmekne tukule tewel iki hebat kakek ya. tukul tewel ndi? Tukul tewel matane. Kuwi iki trayo tandurane Pak Mujianto. Gak ngresmekne. Resmekne putrane iki lho. Wah. Lah ketos apik tewelke dibrongsong. Engko rung mateng parani bakul didol ning gone pasar Samben Payu. Betul. Jajal kowe dibrongsong napa ya gelem kowe? Ayo tak omongi. Mangsane ra maido Inilah hajatannya pernikahan. Pernikahan putrane Dua Bobo. anak dijadikan satu. Ini Wah. menandakan tidak ada rasa ban cinde, ban Ya. ciladan. Berarti ngirit ya ya. Mboten lho, Bos. Loh, Jenengan lah, ngirit. anak loro dadi Nek ngirit siji. tuh mboten wayangan, Pak. Anak loro dadi siji. Lho niku jenenge ora beda-beda nih, Bos. Adil. Adil iki ngoten niku. Kudune kan ping pindho. Lho. Jagani, Bos. Jagani piye? Jagani piye lek mumune kok. Jagani nek pas kakek repot gitu. Nah. Sok ben ora iso nunggoni, ora iso ngancani. Kula Dadi didadekni dalu siji. niki dadekne siji, Bos. Ki sing diarani bapak sing bupak ki. Iya niki kakek niki. Kakek sapa? Aja kok kakek to, kuwi sepuh kok kakek. Marai ting pemancingan kula kalih kula, "Kek teko, yo, jo." Ngoten lho. Oh, ngono ya. Dadi Nama familiar. Nama familiare niku, Bos, ting pemancingan kalih kula. Kakek sinten, Mas? Eh? Kakek sinten? Kakek tua. Iya.
Lak Yo dolanan. kakek Mujanto. Nggih, nggih, nggih. Hebat wis, jos lah. Aku lek nyopir mobil kowe ro. Pripun? Aku nang kiri to. Loh, Nggih. Lho, uwet iki lho diteraki dok. Loh. Ngene, mobilku ya dok. Ndak apa-apa, ora apa-apa. Ya, aja mlek kalih jenengan. Kalih kula ndek wingi lho, mulih mancing keng ngene Putih BBI Blitar. Iya. Enten wit asem kalih kula, langsung bablas. Loh, ning tengah dalan Tengah dalan wit asem kene wit asem. Bablas langsung kakek. Pak Mujianto. Iya lho, Bos. Lho gak nabrak wit. Oh, ora lho, wit aseme sakmene cilik ngene. Kowe engko tak tonyo tenan lho kowe engko. Wong Mas Gondro ki lek ngendikan Kowe ndek kepenak. kelebihan nek mancing tak ditani. Nggih. Mancing umpan cemplung plek langsung dipangani, Pak. Dah, alah diatur. Kowe ora gumun ta kowe? Lomba mesti menang kok. Mesti menang. Mesti kowe. menang. Sik nek kanca mancing berarti cabeke iwak apa? Loh, aja mlek kok capek kakek lho. Nggih. Kantene. Goleki sapa sampean ki? Kakek. Kakek lenggah ning ngarepe lho. Endi jale? Heeh. Lho. Endi kok kae-kae yo mripatmu? Bos, Wah. Bas. ndek gawe to, Bos. Kowe ra celelekan lambemu. Kanca mancing ta lho. Lah kene yo mriyayi ngagem batik, ngagem songko. Lek mancing iki biasane kaosan karo andek wis nyuwantek ngoten kok, Bos. Ah. Oh, ngerang-ngeri iki jebule weh jan. Oh, alah, Bos. Lho wonge blobot to. Lobot tenan lho. Nyatane yo mulya. Tenan lho. Wis jos lah, aku ora ngerti kok. Tanpa ngenyang lho nimbali sampean wae. Tenan lho. Pak, Kakek murah nyang, Bos. Pak Berarti- Mujianto. Berarti yo apa cabeke iwak iki? Lah, iya. alah. Kula niku kulino mancing, Bos. Nek trimo ngriki nun sewu lho, nggih. Nun sewu ngriki lho. Daerah ngriki. ndi? Loh. Ngriki Garut. jeblok niki kula entek ning nilane. Jeblok tumpang niki wis. Matane jeblok iki kono. Eh? Kiwi. Nah, sing pekok iki kowe kuwi. Jeblok iki kono kok. Nah, sing pekok kowe iki montor ki tak parkir kono. Aku njukuk montor sik wis rono. Iki ana lho dagelan kisinan ya enek iki. Lah wong jeblok iki kono kok dudeng mur. Lah motor tak parkir ning kono, Bos. Terus Jeblok talun tumpangi nilane kula, Bos. wah, berarti Ngono ya? cabek apa ya? Ya apa lho? Nek mau kecepak nopo? Alah, nek trimo cepak lho. Heeh. Iki biasane anak nila, mujair ngono. Lho. Lah nek umpamane kropyak ngono kuwi. Tropak iki biasane nun sewu kuwi tombro luwe ngono kuwi. Lho. Wah, apal iki pemancing tenan iki. Gelubuk ngene yo. Nah, Lele, lho. Nek umpama mak telusur perempus. untuk Lho. Wah, Nek enek besar, kricik plung suat plak blak buar suasar. kuwi mbokmu ning Blumbang ngecemplung ngono kuwi. Kowe mbokku ya mbokmu ora sembrono. Apa enek opo lah iwak kok oke ra Nek mbok. pandodok ngisor iwak tok. Lah ya ora Wong ngono. kok Lek mak plung ngono. maklum nika jenengan lara weteng. Wong sembrono. Nuwun sewu, anggenipun lenggaken Kang Putra pangapunten Mas Gondrong. Menika penjanipun ingkang ngamangku gati Bapak Mujianto. Nggih, Pak. Ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat slamet donya akhirat. Insyaallah sedaya pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki mboten gemen-gemen, Pak. Ngeten niki nek wong medhit mboten mungkin kaya ngeten niki. Wis niat nek ina Inama amalu biniat. Nah, Nu Wong niku. nyatane daleme dhewe lho, gapura selamat datang niki. Niki lho. Iki nek ra wong jos ora niki. Iki sik apik rencana kowe engko ora entuk mulih. Nyapa? Regamu bengi iki 10 yuta engko ditambahi 5 yuta genepe 15. Dinggo apa kowe? Kowe engko dicor ning dhuwur pager ngono lho. Cor matamu. Lah wong iki daleme wis gawe ro kaya ngene gagah kok. Dadak mbok paida lho, kok iso. Nuwun sewu, Pak. nggih. Lho, apa nuwun sewu Niki lho kula tak mernahne sing kagungan Lah, kersa. perlu diterangke. Lho lagi Dadi ngono lho. pinanganten sakalipun menika lak wonten kalih manten. Iya. Inggih menika Evi kalian Anam, Hilma kalian Bayu. Dadi manten kuwi sing penting nuwun sewu kuncine ming siji, Pak. Kuncine ming siji kudu ngerti sandang, kudu ngerti pangan lan kudu ngerti papan. Niku sing paling baku. Dadi kowe nek duwe nuwun sewu lho. Dadi manten kuwi ya rekoso ngene iki. Mikir bapake engko telase pinten, sik nyeneng-nyenengke. Mula wong tuwa ki rekoso. Anak mesti dijak mulya. Ning golek ana ning dinding nggon ki nek anak mulya, wong tuwa kadang sik direkasake. Lah iki muga-muga manten loro ngertine rekosane wong tuwa. Insyaallah anake mulya, wong tuane dijak mulya. Ngerti labi wong tuwa. Leres, Pak, niki lho. Dadi paling Ngene. tidak lho, piye ta kowe iki? Ning nang ngene iki lho sing ngomongne apa? Kok omong mek ngene tok terus mlaku rono lah ya terhina ta aku. Kowe panas lho lak iku. Lek ngomong sing jeluntrung iki Nah. wong pinter kabeh. Lah nggih to, Bos. Saya itu Lah, harus kula niku bisa menyelesaikan diri terhadap lingkungan. Dadi kudu ngerti karo ilmu Loh, kasukuan. nggih lho. Durung. Ngeten.
Pak Mujianto menika ndhawuhne putra lan putrine kekalihipun. Evi, Mas Anam, Mbak Mas- Ilma, Bayu. Niki wis iso didelok antara siji lan sijine loro menika isen-isen ing donya, Pak. Pamane loro. Dunia itu paradok. Ana. Enek dhuwur, enek endek, enek apik, enek elek, enek awan, enek bengi. Iya. Enek sing waras, Enek sing gendeng, Nah, enek sing sugih, enek sing sing melarat, enek sing sehat, enek sing loro, enek sing ganteng, enek sing sing elek. lho kuwi lho. Dadi enek sing sugih, enek sing pelarat. Cek. Enek sing waras, enek sing gendeng. Betul. Nah, Iya. Dadi dunia itu saling melengkapi. Sing darani wong Jawa niku mekaten, Pak. Mulane Pak Mujianto menika ora bedak-bedakne anake, ning ngugemi dadi wong Jawa sing ora ninggalke Jawane, dadi wong Jawa sing njawani. Jiwa Jawa kang kajawi Nggih menika sing kula aturaken. bisa melaksanakan transendensi. Nggih menika. Menyesuaikan ruang gerak lam. Leres. Dadi wong tuwa ki abot lho, Bos. Lho, Mulane wis pas dina iki iso ndhawuhke putra lan putrine. Mulane sing mbok omongne mau bener, enek wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iki iso nyenengne wong tuwa. lah kene ngerti Wong tuwa siji iso nyenengne anak lima, ning ngurung mesti anak lima anak lima ki iso nyenengne wong tuwa siji. lah iki lho sing tak maksud ngene iki. Lambemu ki ngomong sing ngene iki. Ben nyenengke. Gunane lambe iki nggih ngomong sing apik. Ngene iki lah adimu melu seneng yen kakange iso ngomong apik. Aku ya melu marem. Nah, marem. Dadi kurang syukur omong. Lah, gitu. Ning omong nganggo waton. Lah, Ngono. dadi samu barang menika lek wong Jawa iso njawani. Samu barang sing ana ning kene iki bisa dienggo patuladan, iso dienggo pitutur temanten kekarone. Saiki manten digaweke kuwade kuwi pamriye apa? Kuwade iki saka tembung temanten kekarone iki kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Lho, apik iki apik-apik. Kuwade iki kuat nyangga barang sing gedhe. Tegese wis dadi temanten kekarone, iki godho iki saya gedhe ora saya cilik. Biyen sik bujang, biyen sik prawan, paribasane ngalor ngidul seneng. Nek wis hidup berumah tangga, itu dinamika kehidupan rumah tangga, itu permasalahan yang akan timbul. Masalah bocah ki ya ampun Duh, kowe pikiranmu kok kok nganti iso tenemu ngono ki kepiye coba? Ngawur ae. Pangananmu apa Kok ben kaya iso? ora waras kowe iki jalan. Wis to. Aku lek dino masane gendeng kuwi aku njero. Ya ora. Ngomong apik Maksude kok, lek ngomong kaya wis ora Loh. sembayene ngono lho. Pengalaman kok. Kaya dudu wong waras ngono. Pun pengalaman ngeten Kowe iki. yang kasrupan apa? Kula niku lek ora main ning ngene kanca mancing ora niki, Pak. Wah, Sareng niki. toke. Lho iya no. Kowe mang kuwade ya, Le. Kuwade, Pak. Kuwadenipun dipun hias wonten gunungan wayang. Gunungan ki bentuke lincip. Ngene. Tegese wong wedok kudu. Lincip. Wah, alah. Lah piye? Lah wedok jlirit lincip ngono lho. Lincip iki tegese wong wedok kudu nyembah karo wong lanang. Mergo wong lanang sebagai presiden rumah tangga, sedina sewengi golek pangupaya jiwa dienggo ngurapake keluarga. Lho, Kuwadenipun dipun hias maneka warna wonten kembang ingkang dipun wastani kembang napa kantil. kantil ki muga-muga temanten lanang kantil karo temanten putri, semenuga temanten putri yo kantil karo temanten lanang. Ora kandel karo wong liya ya, Le. Boten lho, Bos. Mergo dadi temanten ki tidak menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Wah, Kuwadenipun dipun pulas warna putih. Putih ki resik ki suci. Yen wis urip berumah tangga kuwi kudu mbok resiki samu barange. Masya Kemarin Allah. adalah kenangan, Dadi- sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. ora leh nyeleweng ya, Le. Oh, tenan oleh lho, Bos. Lah nek wong nyeleweng piye, Le? Salah niku. Pama ning omah ki paribasan segotok. Kudu mangan segodhok kuwi. Ning jaba enek rawon. Aja sampe keguh utawa iri utawa pengen mangan rawon, tetep segodhok. Lho, mergo sego kuwi apik elek. Tek dhewe. Ning jaba enek pecel. Aja mangan pecel, Mergo tetep segodhok tek dhewe. eling-eling wae. Iya tek dhewe lho, Bos. Ning jaba enek capje. Aja mangan capce, Cok. Weh. Tetep segodhok ning omahe dhewe. Ning jaba kok ketemu gule. Nah, kuwi lek dudu wedok ora apa-apa, dudu wedok ora apa-apa. Rada enak bule. Iki menclah-mencle. Berarti seneng gule. Itu kimplek-kimplek nggih, ngoten. Apa sak bajute, Le? Wontenipun kuwadedipun Bener. warna sarwa putih lajeng panggihipun pinanganten kekalih dipun papak kalian kembar mayang. Kembar mayang ki lek wis urip bebarengan kekarone iki kamu bahagia. Ning aja lali kembar mayang ki madhep mantep manembah nindakake sembahyang. Loh, Wah, mergo awake dhewe iki urip ning alam donya ya mung budidaya ning sing kuwasa ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala kuwi sing Jadi- nentokno nasib awake dhewe. Kembar mayang, kembar sembahyang. Lho nggih no. lho. Madhep mantep manembah nindakake sembahyang. Kembar mayangipun kabentuk saking janur. Janur ki jaan ki pelaku nur ki cahya. Temanten kekarone iki oleh pepadanging jagat, pemanten kekarone oleh pepadanging donya. Heran. Heran sampean. Pinter kok kula sakniki. Kok iso janur kok iso. Janur mang kok. Janur menika menapa? Jaan. Nur ki cahya. Lho ngece sampean ngece kula. Rene to wong guyu ki seneng kok iso. Guyu. Wontenipun janur dipun bentuk kadya kupat. Kupat ki ngaku lepat.
Wong wedok kudu ngaku lepat, wong lanang ya kudu ngaku lepat. Dadi temanten kekarone iki aja rebut bener ning rebut salah. Berarti dadi roti. Roti iki rono rene kudu ngati-ngati. Lho, sembarang iso. Oh, Kacang. Kowe kok ae piye to? Apa nih? Januripun kaya keris. Keris ki disengker ora iso diris-iris. Lho, Pak. Wontenipun janur dibentuk kados lepet. Lepet ki silepen kanthi rapet. Apa sing dadi permasalahan dalam rumah tanggamu? Kuwi kudu mbok silep, mbok kudu musyawarah karo keluargamu. Terakhir wontenipun kupat lepet lan keris, januripun mesti dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen temanten lanang kuwi ndek manuk. Nek dindinggon nek lanang ki enek manuke. Mesti enek manuke. Iki bleset to. Tegese manuk ki filosofi, mibel sak nggon-nggon ning tetep mulih murakabi keluargamu. Panggihipun pinanganten bagya mulya para warga lan keluarga dipun sunggata wontenipun dedaharan rawon. Lah iki lho rawon. Rawon. Rawon ki rabya sepisan kanggo selawase. Wah, HP iki ya HP. Lek nganti ora sepisan dadi awon. Dadi awon. Won ki sok ra. Mas Gotong ngene. Sitok iki. Mbak. Rawon. Kene. Ra ki rabis pisan kanggo Bocah ora tak toto rane. Tik. Kene. Rawon. Rawon ki rabya pisan. Iya lho. Iki jenenge sego. Sego ki saka tembung se ki selakno saba kanggo dulur-dulurmu. Wong wedok ya kudu saba kanggo dulure wong lanang, sing lanang ya kudu saba kanggo dulure sing wedok. Apik lho ukarane. Iki enek iwak rawon. Kok. Wah, luwe ketok dalake gitu. Lah nduduhe karo tital-titil. Luwe gitu. Dalange rong anu rugi. Kok. Go Ana capar. Cah, sitok. Capar dicapare lho. go ki gotong royong. Sitok-sitok itu. Iya. Sitok-sitok. Ora sego to. Wis tak tok segone. Pon. Lah yo. Eneng capar. Capar ki Cah ki capelah cita-citamu setinggi Dudu langit. cakil. Dudu capar ki capelah Oh, tak cita-citamu. kira lek cakil. Untuk membina rumah tangga yang sakinah mawadah warahmah. Tak pikir capari cakil kesimpar-simpar. Ngengkel ya sampean. Enek sambel. Pare urung. Loh, Par dereng. Mosok catok. oh pare urung. Pare dereng. Pare piye? Par ki paringono. Tegese Oh. paringono ki donga. Muga-muga donga sing apik tamu sakmene mbane iki muga-muga diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora et labora. Nah, bekerja sambil berdoa. Ngoten lho Mas. Agek Liyane liyane. liyane. Oh. Oh ya dadi kumplite ngono piye? Komplit ngoten niku. Ora diluk-diluk karo Wah. nitil. Iya. Sambel. Eh? Sambel dul, mau tak tapuk lambemu. Sambel. Oh, dudulun. Loh, iki lho sambel iki lho piye? Sambele Sa. sithik men to sambel iki. Sak. Hei, sambel kuwi lho werdekno ben ge tutur-tutur. Sam ki sambung. Sambung silaturahmi ora oleh pedhot, Pak. Bel. Mbel. Mbel mliku diledek. Bocah. Wah, tak tau aku mbelok dledek iki lho. Mbel mliku humble. Humble ki apa ya? Belo. Sambel Kok terbuka. Sambung terus bilani. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Ngono lho, Pak. Sopo lho kowe? Kalau piringnya ambruk kalau Elisa iki kleru lho koyo. Elisa sing marai. Elisa, Pak. Humble ki rendah hati. Dadi menungso iki kudu rendah hati. Apik. Ngoten lho. Wontenipun capar, sambel, sego, lajeng Piring. Pir. Piring. Apa? Piring. Pi iki pinaringan berkah barokah saka pinesepuh sakmene mbane. Amin, Ring. masyaallah. Ringan tangan. Dadi menungso iki kudu ringan tangan. Entengan. Oh, Ladene cepet. Nggih lho, Piring. piringe. Sendok. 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 Sendok wae. Kudu cepet lho, pinter iki. kudu Sendek. cepet. Cocok iki yo sak nggon-nggon mikir. Sendok iki sendekno. Sendok wis sampean beda kanggo ku, Pak. Loh. Sendok ki sendel. Sing mbok senderi ora ana liya ya kuwi Gusti Allah lan wong tuamu. Lah ya kowe denggelmu kowe. Kowe meng tak warai ora gelem, kowe padha karo aku. Sampeyan sendek. Sendok iki sendekno karo dodok. Sama lek sendek lho. Ayo. Aku senderno. Weh. Bedol. Ora padha ya, Le? Beda lho. Weh, iya. Ngengkel ya sampean iki. Gendapipun daran wonten napanipun, Pak? Daging. Daging. Nih, Daging iki lho. Iki lho. daging. Dah menika dari bawah sampai ke atas, beliau tidak melupakan perjuangannya. Alhamdulillah. Gas merah, jangan melupakan sejarah. Geng. Geng menika jogging. Olahraga. Olahraga. Penting. Tadi manten iki kudu sregep jogging. Lek wis olahraga, sehat, awake sehat dienggo ngupeni. Ora penak. Mosok teko dai terus teko geng Geng itu olahraga itu penting, Pak. Penting, Pak.
Wo, dadi kena ya le. Loh, Hidup dengan olahraga itu bermanfaat. Berarti geng jogging. jogging lho, Bos. Wah, Wonten. jane Wontenipun daging disusul duduh. Duduh. Duduh ki lho, oh ya enek duduh kok iso. Duduh. Du ki saka tembung dulu. Dulu. Du. Kok nyedek tak du pandasmu. Iki mesti Angel, Bos. Endingmu bleset. Dadak pernah mikir gedeng aja lagi. Lho, Duduh. ngene lho. Duduh ta? Nggih. Duduh dulu. Nah. Dulu dudono. Nah. Oh iki Dudono dulu. masa lalu. Lah. Dulu kenangan, sekarang tumpuan dan besok Lah. jawaban. Nah, Nah, ini. ngono ki lho. Ini duduhe ireng mergo enek kluwak. Keluak, kluki klungsa klungsu melu udu. Iya bener. Lho iya lho, Bos. Iya, iya, Wong iya. Jawa ngoten niku kok. Wak, Wak, wak. Wak, Wak iwak. iki aja seneng mangan biawak. lah, iwak dipancing. Wak ki senengane Pak. Wak iki senengane kakek bendina mancing iwak lho. Lah. Ngono. Wes, Bos, Bos. Ya senajan to ming wujude panganan to daharan. Wes pokoke Ini ndonga, apa Pak. gunane to, Nggih, Mas? nggih, wis sehat selalu pokoke. Asma Kinarya Japa Nggih. sampe barang ra kena ditegesi Lah, to. Le. leres, leres. Ya ngono kuwi. Nggih lho, Bos. Wong wis Mula kersanipun jangkep lan adil. Lah ra enek hitungan to. Nggih. Hitungan nasib iki kan enek. Leres, leres, Dadi kowe leres. iki ra ngemu kae panjen ngemune ampuh tenan. Apa? Sing diarani raja ngene iki. Kuwi hitungane nasib ya apik. Loh, kowe- Dadi manten atot iki carane piye, Le? Sik, Mas. Hitungane kan enek to. Iki dinane apa ki? Dinane Dinane apa? apa? Rebo napa niki? Didinane iki anu. Dinane napa niki? Malam Kemis. Rebo apa? Sik, tak ndelok kene Weh, sik. kowe iki jangan kowe. Lek tekok iki sing jelas. Dadi kene iki dukune malah bingung. Rebo pon. Rebo ki pira? Pitu. Rebo kuwi 7. Pon Itu. 7 karo 14. 7. 14. Angkane 1 karo 4. jumlahe 5. nah iki lho. 5 ki saka tembung wis sah temanten kekarone 5 ki wis sing diarani 5 ki Pancasila. Wis sah kanggone agama lan nego. Maca hitungan dina dadine Pancasila. Kowe Jawa jare dukun mesle kowe iki. Masa siji arep papat dadine 5 Pancasila iki lho manten. Nasib. Loh, Kok mantene ora Pancasila? sah, ora disahne negara, Loh, ngalor iya, ngidul digrebek Satpol PP bosok, Bos. Iki mboten Berarti ya bener ya. penting negara niku. Ya bener berarti Loh, Pancasila. Jenengan sing Loh. ora pengalaman. jenengan niku Salah. surat nikah ki penting lho, Bos. Terus hitungane piye, Bang? Hitungane 5. 1 karo 4 jumlahe 5. Pancasila. 5 ki jarwo 5 ki Tembung li karo Jawa. mo. Li ki lincah, mo ki modot. Oh. Dadi manten lanang Wong wedok kudu lincah ben wong lanang iso modot. modal pikire. Tegese modot pemikirane, Bos. Nah, ngono. Lincah wong wedok prigel nyambut gawe Gawe. apa sing dadi kekarepane wong lanang ndang dicepakne insyaallah wong lanang ki modot piye tamrih dimen iso nyenengne wong wedok kuwi mau. Murah kabeh. Murah kabeh. Tentang hitungane rezeki lek 5 mang piye? Loh, 5 ki Jodoh. non sewu. Wis pas lho, Bos. Dadi Pak Mujanto menika jumlahe 5. Iya. Menika jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Alhamdulillah. Dadi duwe gawe ing dalu menika insyaallah pikantuk rezeki kang linuwe. Alhamdulillah. Dan- Iki Loh. kaya ora percaya. Jenengan Niki iki weh, doh. niki Loh, iya pujangga, Pak. Iki tuwek lho, Bos. Iya, aku yang bener Ilmu nek. tuwek. Yo. Aja nyepelane kula. Mancis kari dhewe rezeki ya. Langke lho. Piye hitungane? Rebo pon. Rebo ki 7, pon ki 7. Jumlahe 5. Jumlahe 14. Tuh, Angkane hitungane. 1 karo 4 jumlahe 5. Heeh. Yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati, jodoh rezeki. Wah, Dadi Pak tipe Mujianto rezeki lan ya, temanten gitu. kekarone lan uga Jawa sedaya tamu ing dalu menika pinaringan rezeki kang berkah barokah. amin. Lek cara Nanggap klitik-klitik, payang asmane Mas Sun. Masun. Sun ki dadi Sun ki dadi pakan bayi. Dadi tuh, kok sapa kan bayi lho. lah pakan bayi sakmene bayine pramuka kuwi kok iso. kelingan anakku. Sun ki nek tembunge aksara Jawa. So karo no. Ana caraka data sa. 8, 8 karo no. Ana loro. loro. Jumlahe 8 10. karo loro 10. jumlah angkane 1 karo 0. yen dijumlah 1. temune jodoh. Wah, apik, apik. Siji ki jodoh. Dadi pun pas Pak Mujianto duwe gawe ing dalu menika nimbali panjenengan ingkang dados makrifate wayang ing dalu Jodoh. menika pun jodoh Masun. Amin, amin. Ngoten amin. lho, Bos. Ana caraka Loh iya no. kakek ko awale. Lah, 5 ya. Iya. Padha berarti ya. Nggih lho. Kono sing oleh rezeki, jodone rezekine akeh dinggo nimbali jenengan. Mas Samsul. Eh. Dagelane jo klitik. Jo kritiki jo kritiki kritik iki kok karo to. Ana caraka 5, ana caraka data 7. 5 karo 7 Jumlahe 12. 12 angkane 1 karo 3. 2. Ya ya, Kok men to iki ya.
Rolasi siji karo loro. Jumlah 3. Jumlahe 3 yen digoleki Jawane jodoh rezeki pati. Ngerti kowe? Ngerti? Jake ora penak lho. Ora penak kowe. Kono rezeki kene jodoh aku pati. Ramalan Jawa, ramalan Jawa. Iya. Iki ramalan Jawa lho, Bos. Kuwi tenan apa piye? Loh, niki kula niku buka buku sesepuh kula lho, Bos. Dadi lek klitik mau Kok karo to. Rolas. Tok karo tok, kok ki 5, tok ki 7, jumlahe 12, sokone 1 karo loro, jumlahe 3. Heeh. Jodoh rezeki pati. Dadi kowe iki hati-hati lek yang menjambet gawe. Lah jenengmu ya padha karo aku Mas. Aku apa mau? Kluthuk e. Kluthuk ki kok karo to. Kok kuwi 5, to kuwi 7. Angkane jumlahe 12. 12 nek diitung 3. Telu ki Angkane 1 karo kuwi loro, Loro, jumlahe 3 telu. kuwi pati jodoh rezeki. oh, Dadi bener. pun pas. Dadi beda ya Lek. Nggih lho, Bos. Dadi beda ya. Beda. Kira Dadi kira pun iya. Sik to, Pak. Masa Kowe kok- sadulur ora padha to? pun pas Lek- Pak Mujanto kalih kula menika pun pikantuk rezeki. Oh. Ngoten. Rezekimu. Sik Jodone itu Mas, ngono nek, itu ngono nek. Padha rolas. Klitik nggih, klitik. Klitik. Ana caraka 5. Lah iya to 5 to. Ana caraka data 7. Kowe kuping. 7 kali 5 12. Angkane 1 karo loro yen diitung 3. Telu lah ya telu to. Tibane yen tembung Jawa Jodoh jodoh rezeki pati kuwi kopokane jane iki. Iya ya Mas. Lah iya. Bener, lah, kowe Nek pati. sampean, Aku ya padha to. Jajal. Kutuk iki karo to jumlahe 12, angkane 1 karo loro jumlahe 3. Pati jodoh rezeki. Ngono lho. Ora mbok rungokne iki marek ku ngomong iki. Lah kok patine didhisikke, Pak? Kowe Iki jadi ilmu piye Jawa. ta? Aku kok rada bingung rada. Ilmu Jawa lho. Kudune lak padha patine keri to. Nah, Kok iso mbok dhisikke iki sing lho? keri awakmu. Wah, ya ora iso. Oh ya bener nek sing keri aku. Ngeten, jodoh rezeki pati. Nah. Tembunge wong Jawa, jodoh rezeki pati. Heeh. Golek jodoh wis temu, jodone barokah njur tampa rezeki. Terus? Rezeki kuwi manut saka Gusti patine keri. Ya mesti Berarti mati ngrasake niki keri, Lek. jodoh, ngrasake rezeki, Wah. patine keri. Terus mati. Mati. Sampean piye mau? Oh, Pati, jodoh jodoh, rezeki. urung nampa jodoh, ra nampa rezeki wis mati sik. Makasih. Sik, sik, sik. Tuk. Lunduk. Ya ta, Pak? Iki, Bos, sik Bos, dulu Bos. Kowe ilmu Jawa ya kowe. Anu sik Bos dulu. Lho lah iya. Anu tipe. Aku jodoh wis entuk, rezeki entuk, jodoh. pati manut Gusti. Iya. Lah sampean kok pati jodoh rezeki. Kowe apa ora pengen ngrasake jodoh karo rezeki kok patine dhisik? Anu Bos, anu tipe ramalanku mau kleru mau. Aku kleru. Tiba aku padha karo awakmu. Aku tiba ya jodoh rezeki pati. Pokoke wedi ora. Kleru tiba aku mau kleru. Ngono kuwi Oh, dipas-pas. berarti wong loro padha. Sami. Padha nggih nggih. Oh, berarti kowe ngilmu Jawa kleru ya, Mas? Nggih klentu niku pas Ya, ramalanku ngono. klentu Pak, niku klentu Pak. Ngono kuwi. Ngapunten. Nek Iya. sak stredok klentu niku wau. Anu, genduk Dinda. Oh, Dinda, apik nek iki. Iki cara kodame apa jajal Dinda iki? Ini Dik, Dok. Aduk, Dok. Oh, iki. Dinda. Lah, coklit iki. Kene. Kowe diperiksa apa yang mripatmu? Kocok. Kok syuting Loh, apa iki, lah Mas? nggih niki kula duding jejere ini lho, Pak. Deretane iki lho. Lah, iki anu, iki Seloyo iki adik. Seloyo Pak. Seloyo. Kowe iki lek ra kenal ki aja sok kenal. Piye? Sik Dinda to, kok. iki ketakan bagus. Nggih, Pak. Ya gede dhuwur. Nggih. Jane kenceng apa ora? Kan Kenceng apa ora, Cak? kenceng Pak. Omongnya Seloyo kok mulah malih. Piye ta? Mau seloyo saiki wis kenceng ngono lho.